Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana hadrati waqif lagi jangan salat barakas khusus Bapak Abdul Malik Panufzanlah hadrati Syekh Ahmad Nawawi Bandan lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana siril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimallah nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Fakultu monggo matur sapa ingsun Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani dugi bet. Alhamdulillahilladzi qad sayyara imana syahsin da syu'ab wa tutammamu adi buyutun min kitabil kushini man qala ba'da salatina wa nusallimu li Muhammadin wa li alihi wa sahabatihi madarasam sun fis samai wa anjumu. Wingi wajane nggih mutafa'ilun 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 ping 6 mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun. Alhamdu tawi kabeh puji lillahi iku keduwe Allah alladzi rupane zat qad sayyara kang teman-teman dadekake sapa alladzi Allah dadekno imana syahsin ing imane awa-awaan da syu'ab kang anduweni cabang pira-pira cabang watu tammamu monggo bakal den terangake kanthi sampurna apa syu'ab cabang-cabang iman. Tegese unsiu nglahirake nukulake sapa ingsun
iqrari ing pengakuan ingsun bil hamdi kelawan muji pujian mu'taqidan hale ngayakinake ana kullasanain sak temene kabeh pengalem pujian pengalem lillahi iku milike Allah. Ini pun kula terangake nggih wonten pinten? Wonten sekawan nggih pujian. Pujian Allah kanggo Allah date dhewe, date Allah dhewe, pujian Allah kanggo makhluke, pujian makhluk kangge Allah, pujian makhluk kangge makhluk sesama makhluk. Niku wonten sekawan niku sedaya milike Allah. Anak teng bahasa Arab niku wonten kata-kata syukronilaikum, artinya apa? Terima kasih. Jawabannya pripun? Asyukru lillah. Bersyukur, terima kasih iku lillahi kepada Allah. Ning Jawa matur nuwun Kang, nggih matur nuwun karo Allah ngoten. Jadi alhamdulillah niki kangge apa nggih? Kangge njogoni supaya kita menungso mboten bersifat sombong. Soalnya gadah napa wae kelebihan niku kita sadari nak sedaya niku kelebihan luweh ganteng, luweh pinter, luweh apik suarane, luweh bondone, luweh pinter iku kabeh milike Allah. Dadi ben ora sombong. Tur ya ben ora gelo nak disepelek wong. Soale kabeh Gusti Allah. Dinyek wong alhamdulillah. Aku ngene ya wis panji paringe Gusti Allah. Wonten manuk niki tiba ning gone tengah padang pasir, manuke niki ana wulune brodoli. Wulune brodoli ora iso miber ben mletak ning gone pasir dhewean, ora ana panganan, ora ana banyu. Dan niku wonten manuk elang lewat. Terus dibengoki, "Elang, ana apa ana manuk?" "Kaya penang ndi?" "Aku ape ning swarga." "Oh, aku njaluk tulung ah." "Tulung apa?" "Takokno kono malaikat sing roh catatan takdir. Takokno piye aku iki kok rekoso ngene iki sampai kapan?" "Oh, no iya aku tak takokne nak kepethuk malaikat." Nah, itu lang dugi swarga kepethuk malaikat ditakokno, "Pak malaikat niki lho, boloku keadaane ngene niki mau kon nitip takok kira-kira takdire niku sampai kapan dekne sengsara iki ning gone tengah padang pasir, adaane lara, brodol kabeh reso miber." Jabe malaikat, "Wah nak tak tilek iki ana 7 taun dekne nek sengsara ngoten niku. Nek lara keadaan ngono iku 7 taun arek." Sing ngelang ku wah aku takoki mosok muni 7 taun dak tambah ngenes iki nggo manuk iki. "Tolong ah Pak malaikat, kira-kira kepiye carane sekira tak kabarku iki kabar apik ora 7 taun ngono." "Ya wis ngene wae, doa iku donga sing iso ngrubah takdir iku donga. Jajal engko balanem anak mau kon donga ya." Dongane piye? Dongane alhamdulillahi ala kulli hal.
Ora usah kabari 7 taun ngger kon donga wae ya jajal kon dongane dipun dongane alhamdulillah ala kulli hal. Kabeh puji lillahi kedue Allah ala kulli hal ing ngatasé kabeh keadaan ning gone keadaan apapun. Oke siap. Akhire lang saestu mara ning gone manuk mau sing terluka. Piye kabare lang? Wis pokoke kowe kon ndonga piye? Dongane alhamdulillahi ala kulli hal. Oh ya wis. Mon let 7 dina langimu lewat meneh. Bareng lewat ndelok keadaane manuk wis berubah. Sing asale lara wis ora lara, sing mau wulune do jobrol iku wis tumbuh wulune. Terus malah sandinge iku apa? Muncul sumber air. Akhirnya iso tinggo ngombe. Barang ngono gumun langong. Akhire tekan swarga meneh takok, Pak malaikat sing manuk iki mau sing tak bolo aku sampean kon ndonga ngono kok saiki keadaane kok ngono. Iku piye no? Oh iya soale dekne selama 7 hari dekne ndonga terus delok keadaane sing lara muni alhamdulillah ala kulli hal. Delok ulune jobrol muni alhamdulillah ala kulli hal. Ora ana panganan ombenan dekne tetep muni nyebut alhamdulillah ala kulli hal. Dadi sing sakjane dekne ape rekoso 7 taun ora ana 7 dina wis berubah. Manungsa nggih ngoten kudu apa? Dalam keadaan apapun muni alhamdulillah ala kulli apa insyaallah berubah nasib-nasibe sing elek-elek iso berubah. Wonten tiyang wong desa urip karo anake sing pemuda terus karo duwe siji jaran ingonane sing iku tok bondone iki. Lha niku siji dina jaran esuk-esuk niku negar-negar bluayu digudak mlebu hutan. Akhire ilang diluru ra ono. Wah, ora iso nemokno iki mlebu hutan ngono kok. Mulai ditakoki tangga-tanggane, "Lho, pripun, Pak? Jarane sampeyan mlayu arep mlebu hutan akhirnya ya wis ilang. Wah, sampean ya mesakno ya, jaran siji-sijine malah ilang." Jawabane Pak iku mau, "Nggih, wong sedaya niku kersane Allah nggih alhamdulillah ah." Mbok iku coba, mbok iku siksa, mbok iku paringe Gusti Allah nikmat mboten ngertos. Penting kita alhamdulillah mawon. Wareng ingine nggih, ingine isuk-isuk niku ning kandang niku pating brengenge niku ternyata sing asale jaran niku mek siji iku ketutan jaran ke hutan ana 10. Jadi jarane pinten? Ana 11 lho. Malah kandange malah kewebek iki ngono. Ketutan saka hutan iku mau kuda liar. Tangga-tangga dokumen lho, Pak. Wah. Iya arep bejer sampean. Jaran siji malah iso ngetotno jaran 10 iki. Wah, bejo tenan. Jaran siji regane pinten? Ana 50 juta. Wah, iku ping 10 kowe.
Nggih mboten ngertos sedaya nikan saking Allah nggih alhamdulillah nek ketutan jaran iki. Istri itu alhamdulillah. Mau hilang alhamdulillah. Nek ketutan jaran 10 alhamdulillah. Kita mboten ngertos niki coba siksa napa nikmat saking Allah. Bareng wingine anake sing canom mau nggih Jejaka. Iku kepengin numpak jaran, jajal jarane iki ya. Tumpakane kepenak apa ora? Bareng ditumpaki negar-negar kuda liar nggih. Nah niku akhire anake tiba prana sikile patah tulang. Akhire digip ngono. Diblebet. Tanggane do tilek lho piye anak mau iki anu sikile patah tulang tiba kok jaran bantere sakpore. Wah masalah le anak siji-sijine malah tiba iki ora iso mlaku. Nggih pripun meleh wong niki panci takdire Gusti Allah nggih alhamdulillah tesih kei nyawa tetep muni alhamdulillah. Bareng lat seminggu kang seminggu ana tentara saka ibu kota saka kerajaan nggih. Nah iku mara ning mlebu ning desa kono mau loro cah nom-nom kanggo direkrut ya gelem ora gelem kudu melu. Iki soalé ana perang gede ngadepi musuh gede, kerajaan lagi kekurangan tentara. Akhirnya pokoke canom dijupuki kabeh. Bareng pas ning gone bapak mau nggih, bapak alhamdulillah. Wah niku ndi anakem? Nek kok teng kamar didelok ternyata apa? Sikile niki gene, sikile patah tulang niki. Akhirnya wis nek ngono ya ora usah go iku. Oh, masa kok tentara kon perang sikile patah tulang kan mboten sakit kan nggih. Akhirnya ditinggal. Dadi sing tangga-tanggane anake cah nom-nom jupuki kabeh kecuali anake bapak niki mau kanggo napa? Kanggo merangi musuh. Bareng sesasi ana kabar nom-nom mau sing diadekno tentara kon melu perang ternyata wis mati kabeh. Jadi akhirnya nggih karek iku mau sak desa canom iku mau. Akhirnya bejo nggih, bejo perkara apa? Ngene iku mau wiridane alhamdulillah dalam keadaan apapun nggih. Niku tetap muji dateng Allah. Muni alhamdulillah kelangan jaran alhamdulillah. Untuk jaran beru alhamdulillah. Anake tiba alhamdulillah. Selamat saka mau perekrutan tentara alhamdulillah. Akhirnya endingnya liyane do mati do cilaka ndekne anake selamat dhewe. Ya kita niki ngaten nggih. Kita niki cara urip niku sampun diskenario Gusti Allah. Nggih kadang ketoke siksa ternyata iku nikmat. Kadang ketoke nikmat ternyata siksa. Wal muradu utawi kang den karepake bihadzal baiti kelawan ikilah bait anna a'malal iman sak temene pira-pira penggaweane iman dawatu ajzain iku duweni pira-pira juz bagian wa khisalun lan pira-pira tingkah wa ya utawi a'malul iman allati tazidu iku kang dadi tambah
a'malul insani apa pira-pira ngamale menungso bil ityani kelawan negani biha kelawan alati. Maksude bet niki imana qad sayyara imana syahsin da syu'ab wa tutammam, bahwa ngamale iman niku duwe pira-pira tingkah macem-macem amale iman niku. Sing amaliku mau iso tambah watan kusu lan iso suda apa a'malul iman bitarki syai'in kelawan ninggal suwiji-wiji minha saking alati. Amale iman iku iso tambah iso kurang. Wa amma aslul imani anapun utawi pokoke iman alladzi huwa kang utawi aslul iman at-tasdiqu iku benerake apa wae sing dikawa Kanjeng Nabi nggih. Percaya iman niku. At-tasdiq bil qalbi, benerno neati iman nggih. Fala yang kusu mongko ora kurang apa iman lianau krana sak temene iman launa qasa lamun suda apa iman lakana mongko yakti ana apa iman syakkan iku mamang. Nah imane ora kurang nggih. Iman kok kurang kok ndak ora sah nggih. Nah imane kurang berarti mamang. Nah iman iku ajeg nggih. Cuma buahe sing rupa amal penggawean ibadah-ibadah amal ibadah madhah maupun ibadah ghairu madhah iku sing iso kurang, sing iso tambah. Nah iman tetep siji. Soale nak mamang ora sah wala yasihu lan ora sah al imanu apa iman ma'asyaki sertane mamang. Nah iman kok mamang yo nggih mboten sah nggih kita iman karo Allah ya kudune mantep. Cuma ana sing istilahna apa imane lagi kuat, imane lagi kendho. Niku istilah ulama, imane lagi kuat, imane lagi kendho, lagi kecil, lagi mengecil, lagi lemah iman. Jadi ana iman sing kuat, ana iman sing lemah. Contone nggih. Contone iman sing kuat lah nggih. Teng mriki sinten nggih. Teng mriki Pak Hasan Salam nggih. Kiai Hasan. Poso-poso umpama iki. Ana wong sugih mara ning Pak Hasan. Ayo do mangan soto, mangan sate ning kono lho. Gesing awan-awan engko mulai tak kei 1 miliar. Kira-kira pripun di Hasan jawabane? Ya mboten mboten purung. Mau poso bahkan 1 miliar lah ya moh aku. Panjenengan kira-kira ditawani ngoten pripun? Aja 1 miliar 2 juta nane glebak. Wah, lumayan nganggo THR. Iku gambarane ana iman sing lemah, ana iman sing kuat. Di buyut
buyutun min kitabil kushini mangqala ba'da salatina wa nusallimu. Hadi utawi iki kitab risalah, buyutun iku pira-pira bait siiran guys, syair siiran. Min kitabil kushini saking kitabe wong kang bangsa Kushin. Man rupane wong kala kang dawa sapa man ba'da salatina ing dalem sakwuse olihe maca selawat kita wa nusallimu lan olihe maca salam kita li Muhammadin maring Kanjeng Nabi Muhammad wali alihi lan maring pira-pira keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahabati lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad madara ing dalem selagine mubeng syamsun apa srengenge bisamai ing dalem langit wa anjumu lan pira-pira lintang. Ayat tegese di risalah utawi kitab risalah abyatun iku pira-pira bait makhudatun kang den alaf min kitab Syekh saking kitab Syekh Yainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Kushini. Al-Kushini iki Kushini desa ning gone Malibar India ya, Malibar ya. Al-Fannani kang bangsa Fannan ninggale ning Al-Fannan desa Al-Malibar kota Malibar. Walidhalika lan krana mengkono makhudatun min kitab Syekh kana ana adadu mapa wilangane barang fil abyadi ing dalem pira-pira bait misluma iku sepadane barang fin nasri ing dalem kalam nasyar. Nasyar iku kalam sing ora berupa syairan. Kalam biasa. Wa maqauli al-Kushini mangka utawi dawuh ingsun al-Kushini bidomil kaf kelawan dome kafku. Pasukunil wawi lan sukune wawu wa kasri shin lan kasra shin wa nuni lan nun Kushini. Ai anna sahibad risalah sak temene wong kang duweni iki kitab risalah ulida iku den lahirake apa sahibu hadir risalah fi Kushini ing dalem desa jenenge Kushin min muduni Malibar saking pira-pira kotane Malibar. Nah teng Arab ngoten niku nggih. Nah teng Arab iku ana wong alim, wong agung, wong gedhe niku ngangkat desane sing terkenal. Ya kan celukane diceluk desane. Atus Imam Bukhari. Bukhari ku nama desane Bukhara. Mboten jengen lakop, jengen mboten. Sing terkenal Imam Bukhari. Itu dari kata Bukhara desane. Anang Jawa wonten Mbah Mangli. Mbah Mangli ku nama desane. Namane Mbah Hasan. Iku senajan desit ana nggih pundi ku kono Magelang, masuk Magelang iki. Iku dadi terkenal wis dikuarane wong. Mbah Mangli. Mbah Lirboyo Kediri, Mbah Lirboyo. Iku namine Mbah Makrus. Nak nyeluk Mbah Lirboyo. Pengen sing dugi mriko nggih oleh Mbah Mangli. Zaman bapak cerita nggih nate ngaji teng mriko pindah oleh karo Mbah Mael iku do. Ngaji iku cara kesaksiane iku
Walaupun gak nganggo mic pengeras suara biasa niku suaranya tekan waduh. Ngaji niku nguping waduh niku ora nganggo speaker ning ngomong sing ning jaba omah iku do krungu. Mbah Hasan Mangli niku termasuk gurune tiyang Kudus, Mbah Mahfud Ahmad. Mana ceritane nggih. Gusti Allah ora gathok. Gusti Allah ora gathok. Lho pripun lek Mbah ora gathok? Hasan niku muridku kok wis dadi wali sik, aku durung. Gusti Allah ora gathok jare. Dadi suwe-suwe cerita. Gurune ngene. Aku mara ning Hasan niku witike pirang-pirang. Witike pirang-pirang ku kabeh dikuwandangi kabeh. Ora entuk metu. Tak takoki, "San, dalem Mbah. Wite kok mbok kuwandangi kabeh nggih pirang-pirang mbok colo ndak kepenak." Jawabane Mbah Hasan Mangli, "Mungkin pripun Mbah, mungkin nak tak colo ndak mangan gabahe tangga, mangan karake tangga pripun nek balekno." Niki nak wali niku nggih. Dadi diopeni nanjengan gadah pitik pinten. Ngangger dicolno wae gitu saiki. Ora. Bahasan ngoten niku diopeni ya. Akhire mulane ndang dadi wali. Pitike dikurungi kabeh. Artine apa? Gadah sifat wirai. Kita sangger nek nggih nggo mangan napa wedhus diculno mangan tandurane wong wis ora urus. Engko wis gedhe sembelah pangan. Parah nak kula eling dik cilene apa? Angger kabeh bocah mesti dungganya tebu nggih ya. Nah jamane jenengan mesti tambah parah nggih. Nggih Pak Jumedi. Ana usum tebu niku do ganyai. Nah kula cilik aja usum niku ganya tebu. Lah ini bahasan mangke. Pitike diopeni mangane apa iki. Badatul Isyamsi yang dalam sause metune srengenge min yaumil khamis saking dina Kamis as-sani asyar kang nomor 12 min syahri Sa'ban saking wulan sanatasnatain wa sab'in ing dalam taun isnataini loro sab'ina 70 wa samani mi'atin lan 800 taun 870 loro wis kawak wa naqalahu ammu sampun nggih lajeng wonten acara buka bersama rampung yen mugi-mugi wonten manfaatipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah lam ya wal mursalin al syahada salihin wa sahabata tabi'in ulama al-sanifin wa jami'il malaikatil muqarrabin dan sayyidina Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sayyidina Maulana Syekh Abdul Ahmad Al-Tijani itis ibadati radi jawa furuhim wa usulihim wa ajajhim wa adabain alim barakatihim wa karamatihim Hadrat Mbah Sambul Muhammad Banul Yahya masyaallah alam Fidawi kan hajan maramakus ma'dur mahim dunya Sanda Hadrati Muhammad Nabil Fatur Rahman Sirat anak Siti Nurmage Mbah Dola sekalian, Mbah Kasihan sekalian, Mbah Suradir sekalian, Mbah Marti sekalian, Pak De Basuki Iskandar, Mbah Abdul Razak, Bapak Sutiyo, Bapak Mustaghfirin, Bapak Musyafa sekalian, Bapak Mu'alim, Bapak Nurhati, Bapak Karyani, Ibu Yuli Yusiana, Bapak Darkasan, Bapak Abdul Afif sekalian, Rama Yai Muhyiddin Alawi, Ibu Siti Khaliqah, Bapak Abdul Masjid,
Mas Likan, Mas Syarif, Mas Kuri, Al-Hadrati Bapak Haji Mugi, Ibu Haja Sumarti, Bapak Haji Samanuddin, Ibu Haja Aisyah, Bapak Haji Ahmad Junaidi, Bapak Haji Muhammadun, Bapak Haji Nasrullah, Bapak Haji Jailani, Bapak Abdul Latif, Mbah Majo sekalian, Mbah Wanadi sekalian, Mbah Supardi sekalian, Mbah Abdurrahman sekalian, Mbah Haji Abdul Karim sekalian, Ustaz Wakil Musa Al-Barakah, Bapak Ahmad Marzuki bin Raban, Bapak Haji Saidi bin Nawi, dan Bapak Abdul Malik sekalian. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل
سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي الذي له الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafina ma'aka mazida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal hatimi lima sabaq naziril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbana taqabbal wa awsilna ila sawabi ma qara'na wa diyata hasilah وبركة سميلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا شفينا قرة أعيننا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وجاجه ودرجة على حضرة القائمين الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والسلفين وجميع الملائكة المقربين وسيدنا مولانا شهدي أبسنا الجنة والكسر جابر الجوائم عظيم النجيم Anda hadir di bersama ulama sama Muhammad Nuriyah wa Syakir wa Khalil wa Mansabidin al-Zamakin Hajan wa Ngapulsan wa Biduna Mizan wa Badar wa Al-Biyadat wal-Biyadat Jatim Qur'im wa Hajjan Kuburna al-Muslimin al-Muslimat al-Mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiha barriya wa barriya وصلى حضر أبائنا وأمتنا عمنا وأمتنا أخوالنا خالتنا جدتنا جدنا وشيخنا الشيخ وشيخنا صلى الله حضرة من ذكرت أسماؤهم والحضر وقفوا صلى البركة لجمع صلى البركة أن حضر بادي مرتبي باللبن هدي سيدي بالنبي ونافوس أن حضر عبد الملك سكاليان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم إني رحمة والمغفرة مع دار القبور إن لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم مفرة من غار النيران ربنا لا تدع لنا بمجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا أسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيوبا إلا سترته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي
وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.